Diaturke. Silakan ninggal katresnan monggo. Gayenge. Gayeng tenan ya Mas. Sun Production lagi Mas. Sans Production kaseng kuyung audio profesional sound systemipun Sans Production ugi. Video syuting Mas. Sans Production ugi. Nah, iki Mas Tanto. Oh iya. Stendi-nendi kuwi wae piyayine wis nganti mbuh kuwi. Kagungane sinten to Mas? Kagunganipun Pak Sigit. Pak Sigit. Pak Duko. Ngampun dipiyayine. Nggih rawuh Mas. Nggih rawuh menika ngenten iki nangane. Nggih tanggapane murah napa larang Mas? Wah, Sun Production nika wis kaya nggo debate dhewe rasa dipanggane syukur babakan reregan, to. Yo dipenggaleno kudune. Ana piye? Oh, sing kene. Mas, iki berarti ora gatekke mau sing Pak Ustad ngendika anggere dipenggalih ngono kuwi. Yo gatekke, ning yo batin. Oh, iya. Ya, dipacetke. Ojo lali. Yo.
Katresnan pun aturaken Mbak Ika matur sembah nuwun.